Hai hai hai. Well kucrut madang. Nguntal. Madang ra oleh jarene ngun. Ngun. Ndi telegrammu golano anu nomorku telegramku lebono telegramku Kan panas toh malian, yang penting aja ada sinar, aja ada sinar matahari. Lah nek sinar matahari ada nyengil kepanasan nang kene, nyengil. Tiba-tiba Mbak Demit itu tiba-tiba ke Yunlong, padahal tiba-tiba mendatangi gue, iya toh. Yo, mangkane enak ujuk-ujuk duduk ngono kowe. Ujuk-ujuk. Ujuk-ujuk mak pedunduk jarene. Gue madang, dia nggak madang jarinya. Madang iki kok kucing. Go kucing. Golekno ini mantane mesti temu. Lho mantane sing ndi, Mbak? Lah ya. Aja banter-banter lo kayak kerekam lo ya. Aku nggak tanggung jawab. Nggak ada tekan. Nggak Aku iki lho. Carane nggak iso dicek down iki. Enek lho jenengmu ki. Makane yo iso lho. Ndi telegrammu? Madang ya kenduman ya. Lagi apa sih? Jarene warak tuku sego. Lagi saiki kok. Arep kowe ngapusi jarene rung. Jarene wis madang jebule. Iki lagi welcome ke telegram. Pirang dino Mbak sampai nek kene? Seminggu, Mbak. Senin piran. Lah kok nganu? Jeneng sapa jenengku? Kok gerimis mengundang, Cah? Kok gerimis mengundangi piye ceritane? Lagi kok syutingane syutingane roboh. Wong ganteng gak kon dadi kameramen film ora. Kenapa di mataku? Aku ini telegram ku irene. Ini apa ya? Setia Indo ini melemah kali. Lho gorengan. Iya nomor kuku. Itu. Pertama ning kiri lho ceritanya. Kalau bore nomor ndi? Nomor kuku iki. Dasa nomor anu. Iki nomor kuku kiri irene. Lah nyapa golek telegram ki? Iki TikTok. Arep buka TikTok. Iya. Wae gue nomor Indonesia. Iki nomor Indo, tapi telegramnya kok gak sama ya? Hongkong. Nomor Hongkong. Nomor Hongkong. Telegramnya enggak nomor Hongkong. Nomor Hongkong. Untuk nomor Indonesia. Mataku kok kayak di sini mataku kena apa? Embo. Tenang, tenang. Ah. Itu enggak tenang. Loh, tiba-tiba nasi kuning. Memang ora uduk nasi kuning kuwi kena sambele. Ketoke. Oh, saloke lho putih, Oh iya. Buat anu. Pesan budo. Tapi nasi kuning kok ketoke. Iya, ketoke. Tapi padahal tambah kunyit, Cek. Iku aku tuh iwel-iwel. Ibel-ibel apa to? Ucul kabeh lho iki, deloken. Ora mok tindi. Umbel-umbel, nak ngono sampean. Umbel-umbel lho. Buah kuning malah enak to kuwi, enak apa ati? Kok nek Rendang. Kok nek
nyerat-nyerat daging sapi. Daging babi renek sing nyerat. Rambutku ini. Suang aku lho kok sama aja rono. Kebawa keterbang. Oh rambutnya dede lho asik. Enggak, rono ya. Lah nurut sama anu, Mbak. Mbak, banyu mirip kayu ya. Cinta seminggu tapi selibur, berarti majikanmu apik, Mbak? Ya berarti majikan jancuk jalan lu nggak libur. Pertama kali jipuk babu apa gak, Wi? Enggak. Belum. Anak-anaknya tapi besar. Berarti lah kayak gini juga. Jadi ya komen kok ya dia mak ya. Kaya majikan kowe iki. Apa nek nang apa penting dadi orang. Nah, anu bahe lanang. Bahe lanang ya. Kerja kok. Awakmu kan ngopeni mbah lanang apa anak wedok? Kok 70 ya sehat. Terus anu nih, gajare nek asasi li. Ono. Nek isih ku nak. Ya iya, ngono kae kan karo anake loro. Kan dibojo lho. Tapi tidak Mas. Berarti wong telu gak no, Mas. Ya iya, ya wis lho neng. Nah, Nang mbah wedok wis awakmu wis anu neng. Katane nang kono nambah lanang. Sensange duda. Kenal apa nih? Iya, aku dari dia ya Allah. Sejak awal aku ragu Oh, Mas Dewi ngono. untuk percaya padamu. Berarti golek ning jaga wong tuane. Kau bilang bahwa aku cowok Untung sekone lemes wetengku ra penak. tapi ternyata kamu manusia penuh Kayak Lombok piye lho. kebohongan dan Makane ndi-ndi iki sangu sambel. Aku turu kat sore ngono kene amu kaya wong kurang turu to. tinggallah penyesalan yang tiada berarti. Ya iki Dan turune sore. Penggaweane iki mek Mulane mau mulai. kok hanya nang TikTok. Ini mulai kan udah biarlah semua Mulai terakhir kapan wong kene ngadal rung balik-balik kok. pengalaman cinta suciku padamu. Betah nang kene. enggak aku bilang balik. Kakak bener dia dong apa toh? Apa lagi tidak bojone? Boleh, urung eleh kok. Aku lagi rapi. Aku ya ora pengen lu wis berubah. Tiba-tiba anu kok pengen. Enggak, Bet. Aku wonge iki nek wis ngedon ya. Sekali wis koyo diketentok. Angel dandanane aku. Aku kok uang yang desa pun udah kenal angel. Oh iya. Jadi aku weneng karo wong ya. Kecentok duret ngono. Bali wong kuwi arep ngekeki dhuwit sak gunung. Atiku wis berubah. Apikku ki enggak kaya biyen sak awale ketemu. Paham? Iku aku. Padahal wis awal lek memang niat tenanan ojo sampai gawe gelaku ngene-ngene. Nyapa to nang TikTok kae iki? Apa enggak TikTok nih? Enggak ulang APK. Tidak aneh-aneh. Update SPN, update.